murid-muride. Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendhita tuwa bareng ngoten iku. Niki kula nggih di. Rupane ngono Mas. Wah, ora karo-karoan kahanan. Aku ora iso ngono. Njile ya kena ning balekke seminggu. Nah seminggu ora dibalekke ya bareng-bareng ngono anake ngono niku kabeh iku jerbas iki mau piye. Kaya kene nek mboten ngoten niku pripun nek ora ngoten niku. Ha gitu? Ora. Wah, demit. Ngomong karo turu bola-bali. Bagong, "Nun, matura." Siap. Oh, ampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Lho. Wis muni to kenal pote. Matur